Gawa lesmaya kowe nang endi le? Ki lho, aku ana sandingmu iki lho. Yo, aku nang kene yo. Aku nang kene. Oke, lesmaya ning lagi mulih kok sawah yo, macul iki mau. Wis cepul ana kene ta. Ora mung lesmaya karo aku. Yo, nang kene kuwi ana Kasturi kuwi lho. Oh, malah ana Kasturi to. Oh, Nduk Kasturi tak weling. Yen beduk tengangi kae karo Surup Suryo mandek sing gawean yo. Aja diteruske. Jan-jane aku kuwi bojo wedono. Anak-anakku ki, kakak-kakakmu ki yo anak wedono. Ananging ditundung lunga ora dianggep, malah kaya godhong jati garing ora aji, Nduk. Wis to yo. Ora sah ngiling-ngiling lelakon biyen. Kuwi wis 15 taun kepungkur. Engko yen tok gagas terus tantane kuwi malah dadekke atimu kuwi lara. Engko yen wis lara. Kuwi gampang lara. Awakmu kuwi gampang lara. Iya. Kasturi, aku matur nuwun banget dene semono gedhe welasmu marang aku karo anakku loro iki. Dene aku diwene papan ana kene karo bapakmu, Bayan Sutiman. Aku janjane iki wis seneng kok, Mbok. Wis seneng. Karo lesmaya kuwi bisa tandang gawe ning kene, bisa tetanen. Aku ora ngajab urip sing luweh kuwi ora ngajab. Angger wis saben dina ketunggonan biyung ngono kuwi. Rumahku kuwi aku wis urip mulya. Wis seneng ya. Ora usah mikir sing warna-warna. Pancen kowe sakloron kuwi bocah bondoku sing larang dhewe sing bisa nuwak uripku, bisa neruske urip kang rekoso iki, Ngger. Janjane kuwi wis akhir dewasa, kudune kuwi bisa urip mulya. Nanging kuwi urip rekoso kaya ngene yo, Ngger, karo piyung. Piyung mung rondo kaya ngene. Wis to, Yung. Nadyan kepiye wae saisa-isaku aku nyambut gawe buruh entuk blonjo raketan sithik bisa kanggo nambah-nambahi sangganmu, Yung. Iya, matur nuwun ya, Le, ya. Pancen kowe iki bocah kang mursid bekti karo wong tuwa. Le, legowo. Umpama iki bapak mono nyawang aku sesandingan karo kowe wong loro, endah saya bungae atiku ya. Wis to. Aku janjane iki nek diyung kuwi ngrembug perkara bapak kuwi aku ora seneng janjane. Wong nyatane kuwi bapak ya wis lali karo biyung karo aku lesmaya kok. Wis to. Mangsaku ki urip ki mbok nyawang ngarep aja mung nyawang buri. Nyawang ngarep engko-engko nek kebak greget ngono lho, Yung. Karepku ya ngono lho. Aku ki wis gedhe. Iya. Aku ki ya pengin mulyake biyung. Mula ngene. Lilanono. Aku tak lunga saka ngampel kene. Aku arep nyambut gawe. Yen perlu, aku arep neng Solo nyambut gawe, asile gede, biyung yo melu ngrasake seneng.
Piye aku lunga saka ngampel kene. Aja le, aku aja mbok tinggal ning Solo. Ngene lho le. Yen mbok tinggal terus biyung mung karo adimu wis moyo wae. Banjur sing garap sawahi sapa? Sawah setengah bau wae sing nyewa nggone juragan Surabedon. Yen adimu dhewe mengko yo ora kuat, aja yo le, kowe aja lunga. Wis to, ora usah semelang. Lesmoyo kuwi awake gedhe yo ngono kok mosok ora kuat tandang gawe. Engko yen ora kuat gendi ewangi tangga teparo. Kusik. Ngono lho. Janjane kok gemreget menanggonmu arep lunga kuwi jane iki ana gegayuhan apa? Tak bloko yo. Heeh, ora apa-apa. Seneng aku kok. Janjane aku ki kepengin urip omah-omah. Bebrayan. Njur karo sapa? Lah, karo calon mantumu sing ning kene kita. Hah? Oh, Kasturi. Alah, gak tak cetake. Kasturi. Alah, legowo, yen bisa kelakon kuwi, biyung yo seneng banget. Iki sareh ning Kasturi ana, tak tarine luwih dhisik yo. Ah, tak tarine kok ya gelem. Kasturi. Piye. Iki pira ya seneng to karo anakku Legowo ning anak Rondo lho. Aku ijen lho. Ngaten Nyai. Piye? Nek diwastani remen menika nggih. Jane nggih dereng Nyai. Lho. Wis to ora usah bingung bakune kowe gathuk ro aku ta ya ora sik to Kang Kang Lesmoyo iki Kang ya kok malah taren Lesmoyo iki kowe kok kurang ngene Kang kurang ngono napa iki kowe ora kena njur desek-desek Kasturi kaya ngono kuwi aku neng kene nek desek rono ngene. Wong lanang kuwi kena milih. Nanging wong wadon kuwi ya kena nampik milih, Kang. Nek saka liringing si Kasturi kuwi, kuwi condong ning aku, Bu. Ndok Kasturi, dadi wong wadon kuwi ya sing antepan. Yen seneng karo anakku Legowo, ya prasaja. Yen seneng karo Lesmoyo ya bloko. Ora ngopo coba aku. Oh, lencir dhuwur. Oh, lah anakku loro-loro niki bagus. Nyai. Kula menika tesih cilik to, Nyai. Alah, cilik apa? Wingi glenik karo aku ning sendang wit esuk nganti kan sore kok. Kepengen omah-omah kok, Kang. Urung kepengen nang saiki. Engko ra bakale kowe malah seneng atimu engko. Aku wis ra iso ngempet iki. Helan kowe, Lesmoyo. Piye, Kang? Usik, janjane iki entak sawangi kowe iki ora pantes antuk Kasturi iki. Lah kok iso? Kowe kok iso ngarani aku ra pantes? Kajaba dheke iki luwih tuwa. Ya to, tembene kowe engko bakal nglangkai aku. Oh, mergane aku ki kadangmu sing luwih tuwa kudune sing rabi luwih dhisik aja sembrono lho kowe engko iso kualat kowe dhisik aku apa ya to Bu alah kuwi ra kakangmu gojek wis aja dipaelu alah wis to ditentokke kapan yo kowe aja kaya ngono to Legowo le Monggo. Leh. Pergi leh. Sopo leh. Ah. Jono Dayo. Sopo leh. Sopo. Jono Dayo loro. Wong duwe no leh. Iya ra kleru. Pak Marto. Oh. Monggo. Monggo. Oh, Di Marto tau nggih. Ya, Mbak Yuskarsi. Kok niki
anu rawuh tindak mriki enten napa nggih Dimarto? Iki aku karo ponakanku. Iki saiki dadi bebaune Ndoro Juragan Surabedur. Jenenge Surabledhek. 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 Ngene dene tekaku ana kene iki aku diutus karo Ndoro Juragan supaya nagih utangmu sing wis mandek suwe ora mbok cicil. Oh nggih. Lumantar Dimarto. Nggih. Kula panjenengan aturke pangapura nggih. Awit sejatosenipun ra sesasi kepungkur niku kula niku anu gadah anu niku lene apa niku karep menakne napa niku penuwun blandare penuwun niku ajeng ambruk. Lah arto sing kula nggih nyaur niku janjane kula niki nggih mboten ajeng ngemplang niku mboten ajeng kula nggih nyaur ning kula kula nggih menake blandar yen soalé mengkene ambruk niku mlebeki anak-anak kula ora nggih mesake to Dimarto. Eh ki piye? Piye di? Aja ngomong kaya ngono kuwi. Wis ngono, rampungan ngono. Wong nek duwe gadhuan utang kuwi wajibe yo mbalekke, ngono. Eh omong kaya ngono kuwi mbok ben wong ae iso. Ambyan kowe iso le dalede kaya ngono ning saiki ra iso. Iki suruh bledhek. Tangan tengene suruh bedon. Ih karepe niku iki perkara iki rampung ora rampung ya sok aku. Lho piye caramu balekke utang dina iki aku ben entuk gawe ngono lho. Kula dereng gadah harta. Mungkin nek ponenten ajeng kula saurke, ajeng kula saurke juragan betun. Wah nek wis ana lah nek ora nek terus ora ngerti kondange surup kulino nyekel pasar. Pasar legi, pasar gede, pasar lu tak cekel kabeh do wedi wong-wong. Nggih. Ponemu kowe warga wantayonge arep macem-macem kowe karo kudune surup. Ya kadi nyaur dina iki. Kula dereng gadah harta saestu niki. Ora ndek langkung tak obong omahmu lho. Waduh. Le. Semerpet aku. Waduh. Aku jono ana laler kurang ajar. Lah kemu piye to mbok endi? Ora laler iki aku pasin. Wes. Aku tak mlayu weh, rampung ngono iki, Ci. Wes saiki ape-ape enaten. Mumpung durung tat tu muntrat getih hawa. Iki Surabledhek. Surabledhek. Kowe mau sapa? Andane sapa kowe? Surabedun. Surabedun. Sing mau tangi biyungmu kuwi mau to. Ning cacahanmu aja kaya ngono. Nek kowe wis nranyak nindes karo biyungku, mung suwe legowo metu jaba. Yeah.